Kurang tambahin mas, petani kalau betul. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Menika kula mewakili saking Pinten Sawitri. Menika tanggalipun warsa 29 Juni tahun 2026. Nggih menika pas ketepatan wonten ing sasi Suro dina Senin Pahit. Menika dados seksi sedaten ing dina ingkang sae menika ngingeti ulang tahun Pinten Sawitri ingkang kaping 18 tahun. Dimane ing tempat ing dinten menika tanggal 26 Juni 2026 menika tepatipun ulang tahun Pinten Sawitri ingkang kaping 18 tahun. Dimane ing sonten menika sederek-sederek letak kumpul wonten papan panggenan menika boten kok awake dhewe arep nyembah uwit boten, kok awake dhewe percaya karo barang uwit iki disembah boten. Sejatosipun pemanggih utawi menurut kawula tempat utawi panggenan wonten dhateng pundi menika panggenanipun diciptakaken Gusti Allah sedanten menika panggenan ingkang sae. Pemanggih kawula boten wonten pepanggenan ingkang boten sae. Sejatosipun Gusti Allah Maha Pencipta menika nyiptaipun ingkang sae-sae. Damane kita sedanten kelompok utawi wonten ing papan panggenan menika sepindah papan panggenan menika sampun dipun resiki utawi resik sampun dipun bangun dados boten wonten ingkang dipun panggoni kewan dalah utawi ula kang kebak iso sepindah malih. Lajeng upami iki kula gedhorengan wonten ing lebete griya kula ing lebete papan panggenan dalemipun Rumah Pinten Sawitri menika panggenanipun boten cekap utawi kirang liar. Sedaya nggih teng mriki sedanten boten wonten niat utawi kekarepan satu nyembah uwit nyembah barang sing minurut tiyang-tiyangipun kirang sae boten. Sejatosipun kawula teng mriki namung ngambil utawi manggen teng mriki kersanipun damel kirim donga dumateng marang leluhur. Nggih, tidak malih dipun kita mulai mugi-mugi sedanten kula donaaken ingkang sampun rawuh wonten papan panggenan menika kru Mayangkara, kru Mayangkara, sedanten YouTuber ugi sedanten kru sound system. Mugi-mugi sedanten pinaringan kelancaran, pinaringan kesehatan, pinaringan keselamatan, pinaringan rezeki ingkang lancar kados banyu mili. Mugi-mugi ingkang gabungan usaha sound system Sasena menika dipun paringi laris. Mugi-mugi ingkang ngadelaken sound system Mayangkara, Videotron, LinkedIn lan sedantenipun mugi-mugi dipun paringi kelancaran. Anggenipun krunipun nyambut damel sedanten dipun paringi kersanipun boten wonten alangan menapa-menapa. Menika sedantenipun dados seksi kita sedanten manyekseni ing wulan Suro menika tepatipun tanggal 29 Juni 2026 menika ulang tahunipun
ikan salibris tidak malih Duh Gusti kang maha kawasa Duh Gusti kang maha pencipta Duh Gusti yang maha baik Duh Gusti ingkang segala-galanya kala nuwun dumateng panjenengan ing dinten menika mugi-mugi kariripun ikan salibri tambah melejit tambah dipun gandrungi manungsa sak nuswantara tidak malih mugi-mugi ikan salibri sak pibaripun awontenaken syukuran ing ulang tahun menika dipun paringi kelancaran lan uga dipun gandrungi manungsa sak nuswantara. Mugi-mugi sedanten ikan dipun paringi sehat sakabehe, sehat rohanine, sehat jasmanine, sehat pola pikire, lan sehat pengalamanipun. Monggo saged dedonga Duh Gusti kang maha kawasa. Sejatosipun panjenengan ingkang maha kabul, ingkang saged ingkang mengabulkan segala-galanya. Kawula mung manungsa sadurunge saged nuwun Gusti Allah paring kinabulaken sudah malih. Mung kawula sadurunge manungsa mung saged nuwun Gusti Allah paring kinabulaken sudah malih. Manungsa teng donya menika sejatose boten wonten ingkang sakti, boten ingkang manungsa lintune, boten wonten ingkang manungsa kang kebak papan palune pagi. Mung sadurunge awahi wonten urip ing alam padang menika sedanten sejatose mung kersane Gusti Allah. Dadi manungsa aja dukeh, aja sesombongan. Yen kowe sombong apa sing kok sombongke, yen kowe dukeh apa sing kok dukehke. Sedanten menika sejatose manungsa mung sadurunge titipan. Saiki panjenengan gadah panjenengan mengke seda ingkang gadah menika dipun gantosi tiyang sanesipun. Mula monggo dedonga lanjut marang kersanipun Gusti Allah tanpa kinaya apa mugi sedanten menika dipun paringi sehat pola pikir ingkang positif pola pikir ingkang mateng pola pikir ingkang benar tidak malih mugi-mugi sedanten kula dongaaken ingkang rawuh menika nyekseni ing dinten menika wulan Sura tepatipun tanggal 29 Juni 2026 menika ulang tahunipun ikan salibri ingkang kaping 18 tahun sudah malih ingkang kaping 18 tahun ikan salibri mugi-mugi dados sesiden ingkang saged dikenal sak nuswantara. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Kun fayakun yang terjadi maka terjadilah. Orang ana kang wong sing iso sitok-sitoka, ora ana kang enek wong sing iso ngalani yen wis Gusti Allah paring kinarep utawi paring kinabulaken. Sedanten mung sadaya nglampahi Gusti Allah kang paring kinabulaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita malih iki wau kula wujudne secara Jawa kamangka kula tiyang Jawa iki di sakniki kula pasrahaken dhumateng Cak Sun diwujudaken secara agama Islam. Monggo Cak Sun. Jadi monggo Cak Sun dipun donani secara agama Islam.
monggo mereka cara nyebut sampun selesai niki kedaharan mereka sareng-sareng dipun rahati sesarengan monggo ingkang saged mewakili mereka saking Mayangkara Mas Wahyu, Mas Febi, Mas Solopor saking Youtuber monggo Mas Imam saking terus dateng monggo Caksud monggo Caksud sedaten dipun rahati sesarengan monggo dipun para sarang-sarang adati wong Jawa kumpul rukun padha mantep rukun selawase monggo sedaten tanpa terkecuali ayo Mbak Putri, Mbak Ellen semua monggo Mas ayo Mas Haris ayo Mas dateng Mas ayo Mas dipun murah dipun sarung-sarung ini rezeki saking sawah mereka disebut rapi sesarengan mudahkan kok pun tak kata tapi dulu kembali dengan bukan dengan sangat begitu terancam.